Raden Gandamana. Dasar para nyata wis sapa lan saka ngendi? Aku saka ngatas Maruta utawa negara ngatas angin. Jenengku Bambang Sucitra. Kabar sing rata kowe nganakake sayembara prang bener. Sapa wae sing bisa ngasorake kridane Gandamana wenang ukup Mbak Yuku Dewi Gandawati. Upamane wong jaba saka tanah Jawa, Sucitra iki nderek mupu sayembara apa dikeparengake. Sapa wae aja mung menungsa yen perlu dewa mudhun gawa gawan bledhek paton pinter. Jebul dadane Gandamana sing wenang mengku sekaring kedaton Pancala. Yen ngono aku tak nyoba. Waladara. Reca manik sejati ning alam kang tinut ing jagat. Ngaglah oning blabar waja janget cinencang. Alun-alun negara Pancala radya kowe sing jenenge Gandamana. Dasar para nyata we ratu saka ngendi lan sapa jejulukmu? Guri saka negara ing Tratak Bang Prabu Dewadenta. Yen kena tak pringgake kanthi becik ripalungguhan iki gulungana genderamu. Lereno anggenmu ngedekake sayembara prang. Kowe adu arep kawan Prabu Dewadenta padha karo sulung mlebu geni tanwurunga bakal dadi emput. Ora perlu kakean gunem sing tanpa guna. Yen pancen kowe bakal mengku Mbak Yuku Dewi Gandawati maragake langka ana bangkene Gandamana. Piye?
dodo sikar sirahmu Gondomono. Awas, mo. Kancut kumregut ngembat watang ngraboso mungsuh tangkep jojo kantaran bau saya ati jagat Dewa Bathara ya jagat Mangestungkara. Tekadku wis kenceng, niatku wis gembleng. Sucitra Buddha saka ing ngatas angin nyatane ala tanpa rupa aku iki anak Resi Dwapara sing ripalungguhan iki ngidakake sikil ana ing tanah Jawa. Ndadar marang ketrimaning urip ndak sawang ana rame-rame bleduk ngampak-ampak ana ing alun-alun negara Pancala. Kabar kang semebar warta kang rata anak lanang saka Ratu Pancala Prabu Gandabayu ingkang kekasih Raden Gandamana nggelar sayembara prang. Coba wong atas angin Sucitra tak neter sepira to ketrimane uripku. Mawut kang katrajang ing dahana adya sangkep kaprabon prang kang abramarkata apa panjenengamu ingkang kekasih Raden Gandamana dasar para nyata wis apa lan saka ngendi? Aku saka ngatas Maruta utawa negara ngatas angin.
jenengku Bambang Sucitra. Kabar sing rata kowe nganakake sayembara perang bener. Sapa wae sing bisa ngasorake kridane Gandamana wenang ukup Mbak Yuku Dewi Gandawati. Upamane wong jaba saka tanah Jawa, Sucitra iki nderek mupu sayembara apa dikeparengake. Sapa wae aja mung menungsa yen perlu dewa mudhun gawan bledhek paton pinter jebul dadane Gandamana sing wenang mengku sekaring kedaton Pancala. Yen ngono aku tak nyoba. Anang waja hidep nyomangala cakra praupan brabak branang paribasan nganti kaya gejruk anggenku nandingi kelawan Gandamana. Tangane antem tur ngeleng antem nganggo irama tuntak deblak dengwe. Ya Gandamana, Gandamana. Pancen kowe santosa, pancen kowe rasa, kowe duwe kaprawiran ning aku iki siswane Sang Rama Bargawa. Yen perkara ta sing balung uleting kulit mbok menawa aku kalah.
Ning lamun to kowe kuat nadahi jemparingku aku meguru karo dapurmu. Tamu Bandamono. Sawang iki putra Ngastina ing lagi Katriwandan. Yektine anggene ngedekake sayembara ki bakal ndak emutake nanging semune wis kebacut. Gilang-gilang kuwandane mbuh mati mbuh urip. Muga-muga Ratu Ngastina Prabu Pandhu Dewanata isih duwe kemandhen lan kabeh mau dadi keparengi Gusti sing nyipta jagat. Muga-muga Gandamana bisa waluya jati temah mulya. Rama Dewa ingsun menawi boten lepat ingkang dados pamawas kula menika sesembahan kula Narendra Agung ing Ngastina Sinuwun Prabu Pandhu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk sarta ngaturaken panuwun ingkang tanpa pindhan. Mbok menawi tanpa lantaran paduka paring pitulungan dumateng Gandamana sampun tamat ingkang dados sejarah kula sinuwun. Raden Gandamana, kowe tak kandhani ya Raden. Sing jenenge wong kendel kuwi kudu duwe piyandel. Wong wani kuwi sangune kudu sekti. Wong ngedekake sayembara kuwi ya kudu bener-bener didaya. Ya malah kanthi lelakon iki jeneng sira bisa mawas diri. Jeneng sira bisa mawas diri lamun to menungsa kuwi ora ana kang sampurna. Sanadyan sekti nanging isih ana sing ngungkuli merga sak dhuwur-dhuwure langit isih ana langit Raden.
ngaturaken panuwudene paduka sampun paring pimut dumateng kula kula ngurmasi lamun to tiyang instasi cingkranging pamawas cubluk ing pakarti kula betahaken panuntun paduka sinuwun Prabu Pandhu menawi wonten lilaning penggalih kula badhe nderek suwita wonten negari Ngastina supados gesangipun Gandamana menika boten kothong mlompong babar pisan boten wonten isinipun sinuwun Prabu Pandhu. Kaya pikantuk pengasih saka Hyang Agung Raden Gandamana tinuntun lakune dening Prabu Pandhu. Kejaba kaangkat mangka dados putra siswa ugi kaangkat derajate dados patih wonten ing negari Ngastina. Mangkono nenggih Sang Sucitra ingkang katetepaken mangka dados garwa sekaring kedaton Pancala nenggih Dewi Gandawati. Lan ugi jumeneng Narendra wonten negari Pancala Sang Sucitra kanthi ajejuluk Prabu Drupada. Mangkono ganti ingkang cinarita ora kaya ing mapan wonten ing kedhatone buta. Candrane nganti kaya dwirada ingkang medhot saking wantilan. Pandhawa tata kadewe saya indri
dening soroting surya ing nedhen manjer tengahe bawa benter kawuran mendung weh Prabawa goreh tengah ngalas gedhe wonten kraton ing buta nama kraton Pringgondani sinten to ingkang nguwasani negari Pringgondani jumeneng Narendra nenggih rajaning raseksa ingkang jejuluk Prabu Kala Tremboko Rawagung Birawa netra mencorong nganti kaya singa barong mangat tutuke nganti kaya guwa gedhe rikma den ure modal madil den tumbangake pamidangan kanan kiri candrane kaya sanggrang kalodra ing ngasep lebur jagat nalika semono ing setinggil kadhep ingkang putra kekalih nenggih Raden Braja Denta miwah Raden Braja Musti sajroning sepa sepilan samun kedadak gumaleger suarane kawijil pangandikane Prabu Tremboko nganti kaya gluduk Sabdeng Narendra yaksa halelaku kamal walya ingkang gambira marang ngises yung metu Prabowo Kuramawalian lesos lan prakampa Ditya Durbalarsa mrih curnaning lawan Wiratrilodra
tresna adi liluwih muga paring pepayung ring kayuwananing ingsun. Nadyan to adate yen buta iki mesti bujleng iblis lanang setan gojekan ing kanggone trembuku beda. Ing kondrange buta ki betah buteng aniaya ning sak bisa-bisa aku pengen dadi buta sing ngerti karo tata krama. Anakku cah loro Braja Denta padene Braja Musti. Kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh diwaji amiji dumateng ingkang putra Braja Musti. Braja Musti. Ditokke dirada meta iki gen krasa gen mat malah kaya dikudang. Braja Musti. Kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh lemangan aja wareg-wareg entekane micek ngono kuwi. Kula jane pun meling to sesasi ping 6 mawon. Sing baku awake Bagas ora iso lek aku dioyak butuh 6 piye. Sing apik iki aja njur kowe iki narget tembunge mentereng iki padha karo ndikte karo sing gelar jagat. Yen ana ya ditampa, yen ra ana ya wis. Yen rame ya disyukuri, wadine sithik ya tetep nggedhekake rasa syukur. Piye carane ngreksa marang Pringgondani, njaga jenenge Pringgondani nadyan ora nyugi ning uripe ngono lho. Wonten timbalan ingkang adhawuh Kanjeng Rama. Kakang-kakangmu rene sing tak undang rene sing tak celuk mung kowe cah loro. Braja Denta karo Braja Musti mestine kowe ngerti. Pringgondani beda karo lelakon sing wis kawuri, beda karo taun-taun sing ndek ben. Pringgondani mbiyen hawane panas, kahanane sumuk, kebak perkara ning Ripalungguhan iki dadi ayem tentrem jenjem permanem. Merga anggenku ngaup marang pepadane guruku ya kuwi Narendra Ngastina Sinuwun Prabu Pandhu Dewanata. Panjenengane sing wis muntun lakuku saka ora ngerti dadi ngerti, saka ora weruh dadi weruh. Mula kang mangkono ana tetembungan lali sumber bakale ketiwasan. Gandeng aku iso negara nata negara Pringgondani kanthi becik lantarane Sinuwun Pandhu. Aku duwe niat, aku duwe krekat kepengin nganakake syukuran ana ing Pringgondani kanthi srana amboyongi Prabu Pandhu supaya rawuh ana ing Pringgondani bakale tak pamerake marang para kawula. Pringgondani kok bisa apik, Pringgondani kok bisa becik, kuwi merga saka kepinterane guruku ya kuwi Sinuwun Prabu Pandhu. Lajeng keparengipun kados pundi? Braja Denta, kowe sing amba jangkahmu, kowe tak kongkon, kowe tak perintah budhal marang negara Ngastina. Aku wis nulis nawala utawa layang. Layang iki aturna marang sesembahanku Sinuwun Prabu Pandhu. Aja nganti ana wong liya sing nampa layang iki kejaba Sinuwun Pandhu pribadi. Inggih mboten langkung sendika ngestokaken dawuh Dewaji. Lajeng keparingipun kula bidhal benjang menapa.
Nadyanto sambung obor colok lintang rambatan pundak rasah ngenteni sesuk-sesuk budhal dina iki ngestuaken dawuh Dewaji. Dadi anak anung anendita pinter gawe mareme wong tuwa. Raja Musti Gendiang tekan ngali yo. Saya dalwara rasabyor lintang kumadat Este sonyo tengah wangi lumrang kandaning puspita karan raning putyanira punapata mira Jakate Dewi Gendari hanenggih putri saking ploso jenar ingkang kepingin leladi kelawan Narendra Agung Ngastina nenggih Prabu Pandu parandene Cabar Buyar Ambyar
Nadyan to kaboyong marang negari Ngastina parandene ora bisa leladi kelawan mustikaning jantung. Malah ngrawati rakanira sinuwun Prabu Pandhu nenggih sang Adipati Dastarata. Nadyanto piyai kakung nandhang cala hina caca netra tan weruh padange jagat. Pramila lilung layung bingung rasane isnane kagungan putra sing cacahe 100 yektine mung kinarya garan sarta gaman genya males marang sasra wirang ucap pratane nengging kang rayi sang Harya Suman ingkang budidaya mrih lejar Mbak Yunira ing nadang Sungkawa. Surem-surem Dewangkara kingkin lir manguswa kang layon denyo ilang memanise watananira ayu kumel ujan rahnya maratani nuwun sewu Mbak Yu kula Kakang Mbok Dewi Gendari sampun sawetawis dangu ingkang rayipun Harya Suman migatosaken dumateng kawontenan ndika semunipun kok mboten rena ing penggalih ketitik amung jegrek nganti kaya Tugu Waja sarira lemes semu pepes kaya wong kelangan otot bebayu. Monggo sakmangke paduka menika sampun ngraosaken kamulyan binaya wonten negari Ngastina dasaripun peputra ing cacahipun 100 sinebat para Kurawa awit paduka sampun leladi dumateng Kakang Adipati Dastarata. Nanging sebabipun kula tingali kok Kakang Mbok Gendari tasih kawis tingal Sungkawa menapa ingkang ndadosaken rudahing penggalih paduka Kakang Mbok Harya Suman mara gage ayo tak kanthi mingo lelakon sing wis kawuri nalika pun Kakang lawan Siadi nderekake Koko Prabu Gendara Narendra ing Plasa Jenar mbiyen kepengin mupu sayembara pilih sing digelar ana ing negara Mandura.
Sapa ingkang bakal pinilih dening Dewi Kunti? Ya kuwi ingkang menang Malakrama kelawan Sekaring Kedaton Mandura Dewi Kunti Talibrata. Nalika semana ning tengeng Dlanggung Kakang Prabu Gendara ketemu kelawan sing jenenge Raden Pandu. Bantah dredah satemah munggah Pancabakah satemah Kakang Prabu Gendara seda ana astane sinuwun Prabu Pandu. Nalika kuwi Sumanuga mbelani kepengin mateni kelawan Prabu Pandu ning kowe malah bisa ditingkes dening Prabu Pandu lan kowe njaluk urip aku sing njalukake pangapura. Rumangsa beja kemayangan merga diparingi urip karo Prabu Pandu lan uga bakal diayomi mapan ana negara Ngastina kene. Nalika semana ki senenge atiku tanpa upama kaya lumaku wanci pangklong papak obor 1000 merga sing tak gambarake sawise aku ning negara Ngastina mesti bakal dipalakrama karo sinuwun Prabu Pandu sing nyatane piyayine Sekti Mandraguna dasare gantengi lahir tekan batin. Ning nyatane piye sumambar aku teka ning negara Ngastina ora dipalakrama ora dikembar mayang karo sinuwun Pandu parandene malah dipakake karo Destarata kakange Pandu sing nyatane picek karo dalan. Mbok menawi pancen adiling kodrat kedah kados mekaten. Aja percaya karo kodrat. Iki mujudake bab ingkang nyina kelawan derajate wanita. Prabu Pandu kebangetan anggene ngina karo derajate wanita, kebangetan anggene kremehake kelawan Dewi Gendari. Ing atas wong wadon sing ayune kaya ngene wong sak ploso jener kabeh kedanan karo aku, ana ketua panitia munggah panggonge nyawer aku lho. Marantene barang tekan kene kok dilembarke kon palakrama karo Destarata, lara atiku, sakit atiku. Atas wong wadone dijol-ijolke dilempar-lemparke padake sepatu to barang apa ngono lho. Mula wiwit kuwi aku wis mangigit-igit. Aku gedeng keburu sengit kelawan Pandu. Nganti aku anak-anak 100 ponakmu para Sata Kurawa yektine kanggo garan kanggo gaman anggenku bakal males marang Sastra Wirang. Nganti jagat iki kukut tedak turune Gendari karo tedak turune Pandu ora bakal rukun kuwi sumpahku. Kakang Mbok nek ngantos kados mekaten. Kula atur emut Kakang Mbok, ora perlu ngelingake marang aku. Atiku wis remuk bubuk dadi rempon. Aku wis ora ana pedahe urip ana marang sapa to. Ora ana gunane Gendari mapan ana negara Ngastina wis ampas brabak kaya sampah sing ora ana dayane apa-apa. Kakang Mbok. Andeng patiku iki ana wujude sing kudune iki nyemprotake wujude lemut utawa nyamuk tak mangap njajal tak ombe nih Kakang Mbok ampun Kakang Mbok wae lah dalah Kakak injang sakaring ngumpul taksir kakak kamu angin beri jundeng anak sari kecine kaya itu berproses
mriki Kakang Mbok Gendari mboten ijen. Nanging kalian ingkang rayi kula pun Harya Suman. Mulya ya wong loro, rekoso ya wong loro. Atiku wis ajur mumur sampun ngantos ngaten. Kula mangke ingkang badhe nindakaken sanggit rungsit reka daya sandhi upaya supados negari Ngastina menika dados panguwaosipun Kakang Mbok Gendari. Banjur carane piye? Carane piye, Suman? Nuwun sewu ngibarate ngrubuhake wit-witan sampun ngantos dipun pronggol, dipun kethok witipun ning kedah dipun paprasi wiwit saking pangipun. Prabu Pandhu menika ngibaratipun wit pange ora ana liya kejaba patih anyaran sing jenenge Gandamana. Nika badhe kula golengke nika. Ora pangkang sulung sembahang mitro pangarian nami wasono orang ngalingan angkrakan kukrakraning arga kura-kurnita rek kagiri-giri ora bumi prakempita padula mangambak-ambak udan treswar lan lesus jagat Dewa Bathara ya jagat mangestu para sak ngertiku wong Ngastina kuwi ora ana sing gedabul ngene iki Ngastina iki nggone wong cakrak-cakrak nggone wong ganteng-ganteng nggone wong besus-besus. Lah kok iki tak sawang wong ra duwe krekat babar pisan awake kaya gambyok terus iso. Angger bengi kok gambyok terus apa iki? Mila sesasi ping 6 mawon. Ora iki dudu wong Ngastina to? Senes. Buta ngendi? Nggih. Ndarak to Panggladi Warna Sukoharjo Nes kula buta wingking saking negari Pringgondani nggih jenengmu kula putra saking Rama Prabu Trembuka nami kula pun Brajadenta Brajadenta nggih jengandika sinten kadang anome sinuwun Prabu Pandhu ya iki sing jenenge Harya Suman. Oh Harya Suman melek to gambyok ya raup ngapa kok nganti tekan ana ning negara Ngastina yektosipun waleh-waleh menapa Raden awrat dipun utus dening sesembahan kula Kanjeng Rama Trembuka
supados nyaosaken layang utawi kintaka katur dumateng sinuwun Prabu Pandhu Dewanata. Kowe bakal nyaosake layang saka pakmu katur marang Koko Prabu Pandhu Dewanata. Kasinggihan. Mila kula nyuwun palilah samangke badhe minggah wonten Stinggil Binatarata negaring Ngastina. Kosek. Alon to dhisik. Lah kula raupi mangke pacaan kula ya luntur kabeh. Kowe ora ngerti aturane wong Ngastina? Aturan bab menapa? Buta ora kena munggah pendopo. Ngenteni gazebo dhisik. Lek ngantuk ya turu ning gazebo kono. Banget. Aturane ya kudu kejem, lek ora kejem urusan turut pawon golek piring kok doan. Buta ora kena munggah pendopo. Aduh. Mongko wanter pangandikanipun Kanjeng Rama boten wonten priyagung ingkang wenang nampi layang menika kejawi namung sinuwun Prabu Pandhu pribadi. Kowe duwe niat, pakmu duwe niat ngono monggo ning aturane Ngastina ki ngono kuwi. Mangke kula pijeti. Ora usah pijet-pijeti ora. Kowe bareng mijeti aku golek piring to kowe. Mboten. Estu menika dawuhipun Kanjeng Rama kedah layang menika ingkang nampi sinuwun Pandhu. Aturane ora kena. Yen gelem yen manut karo pakone Haryosuman, endi layange tak gawane mengko ndak aturake sinuwun Prabu Pandhu. Lho kok lho piye? Aturane ngono kuwi. Yen pancen ora entuk digawa suman, mulya wae. Teng pundi? Blitar kok piye kok. Ya ning nggenmu pring gondani kono. Milih kok titipne aku apa milih piye? Manut aku. Yen pancen mekaten apa boleh buat. Monggo menika layangipun ning menawi ngantos wonten teteling lak suwek ing dlancang mangke ora aku wis kulino nampa layang pirang-pirang ini kulino. Wis ndak tampa nderekake Sugeng Kondur. Woi nundung wong iki nggih pun pamit. Pandhu supaya tindak marang Pringgondani mangestoni wong Pringgondani anggene syukuran bilgendes layang undangan iki tak ganti dadi layang penantang rame lakone salon.
besok mendemo baris kang prayitna ya saranta wong Dwarawati tinumpes panikwawa Pandhawa ora urung dadi mungsa wanter amiji dhumateng ingkang putra kula pun Kurupati Cemadung dawuh paman Paman Harya Suman kula pun Dursasana nyadong dawuh kadot pundi kabaripun kula pun Kartomarma Cemadung dawuh paman iki wektu ingkang prayoga kanggo kowe kabeh entuk kursi kamulyan ning negara Ngastina dasaripun menapa tangeh lamun para sata Kurawa sing gunggunge 100 bisa lamukti wibawa Nyakrawati mbau dendana negara Ngastina lamun to Arya Suman ora ngendhaleni pamaréntahaning negara Ngastina luwih dhisik sing kudu disingkirake wong sing cedhak karo ratu ora ana liya ya kuwi Gandamana pamanmu iki ora bisa sumanding kelawan Sinuwun Pandhu ora bisa ketengen karo Sinuwun Prabu Pandhu merga enek Gandamana yen Gandamana bisa disingkirake mengko sing ngendhaleni pamaréntahan negara Ngastina nadyan to ratune iki Prabu Pandhu ning sing duwe utak, duwe akal, duwe pertikel iki mengko ora ana Harya Suman kanggo srana mulyake goleke kamukten para sata Kurawa lajeng samangke kedah kados pundi Ripalungguhan iki anggenmu dandan aja kok kendhone kepara malah kenceng ana sakanane Kurawa budhal marang Pringgondani perlunipun menapa sepisan ngawat-ngamati lakune Gandamana upamane mengko mbok dadi rame utawa ora wis ndak cawisi wujute sumur upas wis ndak cawisi sumur upas reka dayanen supaya sing jenenge Gandamana mengko tanpa daya dipiloro setengah mati cemplungke ana sumur upas leng niku pepundhen kula niku paman kula wong golek kamukten mateni karo pamane iki ora dosa ngerti ora pirang-pirang cara kudu ditindakake yen ora ngene ora kelakon kowe dadi wong sugih mudeng nggih nanging rasa nganggo nanging mengko manut karo perintah Suman sing baku budal ngono wae nggih ngestaken saya